Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Bapak Ibu sedaya. Dalu niki kula jan remen sanget sak kanca-kanca dipun timbali keluarga besar PSHT wonten ing pusat Madiun mriki. Kula minangka wakilipun kanca-kanca pengrawit lan ugi waranggana lan ugi wakilipun bojo kula sing ganteng dhewe. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dumateng keluarga besar PSHT. Nderek ndedonga mugi-mugi PSHT tetap menjadi benteng pertahanan terkuat untuk kejayaan dan keamanan NKRI sepanjang masa. Matur Amin, amin ya rabbal alamin. Neng nggih niku mpun kesupen, pokok lek pengen jaya, pengen tetap semangat nglestarekaken kabudayan saben tahun nanggap wayang malih nggih Bapak. Matur nuwun. Entek-entekane kok ya njaluk kaya ngono, Hara. Loh, itu merupakan suatu spirit atau semangat bagi kita para seniman untuk berkarya. Kita tampilkan karya terbaik untuk keluarga besar PSHT. Ngoten lho Mas Yoyo. Nggih. Mula kanggo nggugah semangate sedaya para warga PSHT, yo ngaturake salam. Kula suwun dipun jawab kanthi semangat lan ugi gumyak. Salam persaudaraan. Tepuk tangan untuk SH Terate, luar biasa. Ngaten niku. Lah minangka ijole Bu Kesi sampean tak aturi nembang iki ana pamundhut sing ngersakake sarung jagung. Nah, bawanana luwih dhisik arepe dandang gula banjet monggo, asmarandana monggo, sing baku mangke kalajengaken sarung jagung ngoten. Dandang gula banjet metik saking Serat Tripoma karya Mangkunegara sekawan. Ah iya nggih. Mangga. Yok Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Bapak Haji Hari Wuryanto mbok menawi sampun rawuh amargi tasik silaturahim wonten ing Pilang Kenceng kala wau. Ya, dieling-eling sok tanggal selawe awake dhewe sowan dalam rangka ulang tahun Arta Kencana mapan woning wana asri. Sembah nuwun pokoke siji PSHT loro ya kuwi Arta Kencana tidak pernah melepas dan meninggalkan budaya bangsa wayang kulit. Ya, kelok tenan. Monggo Bu Kesi.
Bareng Bu Kesi nembang ana ing Krida Satria Tama Padepokan Agung PSHT, Mak. Suarane jan gembleger temenanan. Wah, temenanan kok. Ing atase piyayi saya mundhak umur, mundhak yuswa, parandene ora kendhu, ora nglokro, suarane malah saya bantas, saya ungkul. Mulorane ramokal nduk nadyanto sinden ayu-ayu dijejer-jejer sing tak tresnani tetep Ibu Sukesi Rahayu. Wah. Kuwi tenan. Wo, temenanan nduk kaya ngono kuwi. Men bojoku seneng ngono lho. Ayo. Lho pancen sing dadi semangat uripku, sing dadi spirite uripku ki ya karena cintamu yang betul-betul karo aku tenanan lho, Pak. Ibaratnya awake dhewe iki menikah wis 15 tahun. Ning selama 15 tahun ini aku kok durung krungu sampean njaraki cah wedok nyenengi cah wedok utawa duwe demenan. Aku durung tau krungu. Lah pancen nyatane ngono. Ayo, nyatane kaya ngono kuwi. Lah ya sampean 15 tahun anake papat, elek-elek aku ki ya nuwun sewu ya anak kaji, bapake ya mubalek, bapakku ki ya dalang. Buktine ayo, kapan aku njaraki wong wedok liya yen nek sampean ra tau Bukesi. Malah ora nglimpe lek kuwi jenenge. Aja ngono, sing lahir batin lek mun tresnani aku, Pak. Jangan sembunyi-sembunyi pokoke. Ya tenan lho. Heeh, ora bakal sembunyi. Tak ketokke kok. Ayo. Tresnaku marang sliramu. Ayo. Yo kan disekseni karo para pinisepuh ing keluarga besar PSHT kene iki ning Mbah Dirman barang wae. Ayo. Pokoke lek sampean nakal aneh-aneh, boloku sakmene mbeyan kabeh pesilat PSHT lek sampe ning Medion sampean ngantek duwe pacar. Awas tak kandhake karo Mbah Dirman. Apa aku wedi karo Mbah Dirman? Wis to, Mbah Dirman kon maju, aku tak mundur engko. Malah ora. Mangga. Sembah nuwun, monggo Bu Kesi kalajengaken sarung jagungipun. Dados.
Monggo sesarengan. Sembah nuwun wilujeng niskala sarung jagung wis diaturake no. Ya mak ya. Inti sarine ya kuwi tasakuran mongko kowe lak ya wis ngerti lamun ta sapa menungsa sing gelem nyukuri kanikmatane pangeran yekti bakal ditambah ing reh nikmate. Iya. Kosok baline sapa sing ora gelem nyukuri kanikmataning Gusti malah nampa pasiksan sing abot ya mak. Mula wujud rasa syukur sing ditindakake iki yektine bisa nganggo telung cara no. Telung cara ki apa wae, Mak. Ingkang sepisan ya kuwi syukur sarana ati, angka loro ya kuwi syukur sarana lati. Ewadine ingkang angka telu ya kuwi syukur sarana pakarti. Sarana ati kuwi piye? Sadar lan percaya sakjroning batin lamun to kabeh kanikmatan kuwi peparing saka Gusti ingkang nyipta jagat kuwi sarana ati. Banjur sarana lati utawa lisan ya kuwi kanthi ngucapake atur panuwun marang pangeran awit kamurahan kanugrahan kang wis diparingake. Dene ingkang pungkasan ya kuwi syukur sarana pakarti utawa tumindak ya kuwi kanthi nindakake perintah lan ngedoi cegah lan nggunakake kanugrahan kanikmatan saka Gusti mau kanggo srana sing becik, kanggo srana awake dhewe saya nyedak marang agama lan uga nyedak lawan Gusti ingkang yasa jagatna. Iya, ngono ya Yung. Lah, lamun to pikantuk kanugrahan saka pangeran ingkang awujud apa wae mbuh, kesugihan, kalungguhan, derajat pangkat lan sak piturute, yektine sing bener mung kanggo srana supaya para menungsa ki gelem saya tuwajuh anggene manembah kelawan ngarsane Gusti ingkang nyipta jagat lan gelem gunakake kanugrahan mau kanthi bener lan becik supaya tansah antuk barokah saka Hyang Agung. Ngono ya Yung. Kaya ngono kuwi. Ya. Matur nuwun Mak, muga-muga dawe biyung bisa tak nggo garan sarta guntilan tak gegem minangka pepakem anggenku netepi marang darmane urip. Lah iki ana nawala meneh. Saking kula mbahna kulit. Kaya rawuh rene mbahna kulit. Wah temenanan kok. Iki maniak wayang kulit kok no. Ya. Saking Petung Rejo Nguntara Nadi. Nyuwun Gending Lestari dan juga Lintang Asmara. Selamat untuk PSHT tetap jaya sepanjang masa. Nggih. Katur dumateng Mbah Gunung, Mbah Trimo, Mbah Prayitno Pingkuk, Pak Sun, lan ugi Pak Saibul, Pak Panjianom. Wah iya ngono. Nggo diaturake ya, Mak. Diaturake ora perlu mengko saiki. Ya. Ngaturake apa dhisik. Iki Lintang Asmara sing lagi tren, sing lagi naik daun.
Duet iki. Sing arep duet sapa? Nyuwun kelawan Mbak Birgita Ayu sing saka Kota Tahu Kediri karo Roko Mas Muhammad Taslim. Wah iya. Coba kaya apa mang jumeneng Mas Taslim kali Mbak Birgita ngaturake pamundhute Mbah No Kulit. Yo. Kutak tang tak dang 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 dang. Yuk berpacu dalam melodi. Yuk. Lah sadurunge nembang ini Mbak Birgita karo Mas Taslim. Zaman saiki lek akeh to fenomena saka anak-anak muda sing mergo kurang ing bab kesetiaan dan kesucian cinta, akhirnya bentik utawa akhirnya pedhot utawa putus anggene pacangan. Lah, saiki ngene, gawe drama etok-etoke Mbak Birgita ki pancen ya pacaran karo Mas Taslim, tur ya Mbak Birgita lahir batin setya cinta lahir batin karo Mas Taslim. Dasare apa wae sing dijaluk karo Mas Taslim mesti diwenehke, yen perlu jiwa ragane dinehke karo Mas Taslim. Ayo. Lah, le tresna abote nganti kaya ngono kuwi ndelalah Mbak Birgita weruh lamun to Mas Taslim malah selingkuh karo cah budhe ngono Apa kaya apa? Ngono kuwi. Kira-kira ekspresimu sebagai seorang Birgita Ayu ngerti pacangamu sing kok tresnani banjur selingkuh karo wanita liya kira-kira piye? Sampak nenem. Ayo men gumyak, men greget. Yo. Waalaikumsalam. Piye? Mbok diulati sing padang lho bojo teko. Ya mah, sampean ora mulih pirang dina, aku ya ora goleki. Tak WA ya ora balesi. Aku wis kadung kesel atiku, Mas. Wis kadung kesel karo sampean. Nganti aku ki meh goleki sampean wis moh wegah. Ora usah goleki aku neh. HP ku rusak sayang. Iki alasan sing apik ya iki. Ora HP-ne rusak ya pulsane entek ngono ya. Wong lanang kakean alasan. Aku ngerti dikabari koncoku, Mas. Nek kowe ning gudo, Mas, kowe kebangetan, Mas, karo aku, Mas. Mung mergo krungu jare, tembung jare moh aku. Aku dikirimi fotomu rangkul-rangkulan karo wong wedok liya, Mas. Lara atiku, Mas. Enek buktine ning HP-ku kae lho, Mas. Sampeyan pirang-pirang dina ning ndi? Aku butuh buktinya. Ndi, coba. Enek, Mas, fotomu kae ning HP-ku enek. HP-ku dino kesuwen wino. Iki lho, Mas, kowe karo sapa iki, Mas? Iki sing tak kenalke karo awakmu Lah kuwi sapa? Kuwi ponakanku wedok sing omahe Nganjuk. Alah, Nganjuk pilang kenceng mripate ngantuk udele bodong kuwi. Aku urung cerita sorry ya sayang ya. Kuwi ponakanku. Alasane ngono, sing ndek mben diaku adik. Saiki diaku ponakanmu, sing bener sing ndi, Mas? Wis ping pira kowe kaya ngene iki, Mas? Sing ping pira? Kowe tak sepurani terus, Mas. Aku pengen rabine ae, Mas. Aku wis semangat. Aku pengen rabine ae. Pirabi? Pengen rabine ae, aku wis semua karo kowe.
Ojo sayangku, aku cinta padamu tenan. Jiwa ragaku mung kanggo sliraimu. Sliramu. Tenan. Sing lanang njaluk ngapura ya to. Akhire suwe-suwe sing wedok ya goglok rasane, akhirnya bersatu lagi. Lah ngono lho. Ayo. Aku duwe syarat aku pokoke. Syaratnya piye? Pokoke aku tukokno Innova, nek gak Innova aku mau nyepurani kowe, Mas. Duwe Eterios kae lho. Ijolno Innova sesuk, Mas. Siap. Nek ra Innova aku ra cinta, Mas. Kowe tresno karo aku mergo bondo. Lah kuwi. Mergo bondo. Lah kuwi. Iku malah padu meneh. Wong kon rukun malah geger perkara Innova malah iki ora. Janji tukokno Innova. Janji ya, Mas. Siap. Janji ya, Mas. Siap. 2,4 to. Heh, apa kuwi? 2,4 cc iku lho maksudnya. Oh iya Mas, iya Mas. Ini novelmu kuwi. Wis rukun apa rong? Wis rukun, Pak. Wis rukun yo salaman sik ngono kuwi. Walaupun terjadi permasalahan apapun, konflik apapun, kalau kita bijaksana maka kita bisa berdamai dengan siapapun, bahkan alam seisinya. Lah ngono kuwi. Entek-entekane. Inti sarine ngono mau ya, Mas. Iya, ngono kuwi. Berarti Setiap manusia kan tidak bisa lepas dengan permasalahan. Betul. Watone raga isih gandeng karo nyawa, mesti duwe masalah, mesti duwe ujian. Ngono kuwi. Kari sampean diuji kuat apa ora. Ngono kuwi. Berarti ini pelajaran ya, Pak, pelajaran untuk yang sudah Yo ora no, menikah. nyapa kok pelajaran Loh, kok lah kan sekolah ae pelajaran ora. Gitu Pak, ini tenanan loh Pak, serius iki Pak. Heeh. Pelajaran untuk yang menikah atau yang sudah mempunyai hubungan itu berarti harus setia ngono toh Pak. Iya. Berarti nek diselingkuhi kudu dimaaf nih Pak. Yo dimaafke dandani pakarti sing elek didadekne sing becik supaya ke depan ki tetep bisa apik sak teruse ngono. Ngono ya Pak. Berarti, Jujur ah kowe. Berarti nek aku selingkuh bolak-balik ngono ya gak apa-apa ya Pak. Denggelmu mlocot lek kuwi. Lah kuwi hobi kuwi kowe. Nggih Pak, sugeng dalu ngaturaken wilujeng dalu kagem sedayanipun nggih Pak. Nggih. Kula enten pantun Pak. Pantune piye? Tuku pandan, terus karo tuku kayu. Perkenalkan saya Bergita Ayu. Wah iya. Enek neh? Enak neh Pak. Piye? Ke Surabaya, terus ke Solo. Saya jomblo lho. Wah. Entek-entekane kok pamer. Ora. Lah menawa ning kene iki aku untuk jodoh warga kene lho, Pak. Dadi ben Hah? aku ki ya pas nyindan ngene enek sing melindungi ngono lho, Pak. Sopo? Biar menawa ning kon enek sing lanang sing nakali aku langsung disilat. Set. Sapa wong lanang sing nakali kowe iki sapa? Wong kowe dhewe sing malah nakali wong lanang kok. Aja diomongne to, Pak. Aja diomongne. Nggih. Lintang Asmara Mas Lintang Asmara. Taslim dan Spesial. juga Mbak Birgita setelah padu saiki rukun harus romantis dan saling setia. Sia ya, Pak. Nggih. Biar sampai Sampai mau memisahkan. Wah iya nggih. Yuk dados Lintang Asmara. Yuk. Hey. kita Madangkara original. Rati jaya selamanya. Hei. Siang pantoro rati Mengeleng manis sing ati Setiaku bisa anduweni marang sang Yaswati Janji sabar
mung manis sing ati bisa anduweni marasa kasuhan
Mugi-mugi Pak Hariwur kita tansah pinaringan sehat walafiat, kuat, sabar, tabah dan selalu amanah. Amin ya rabbal alamin. Kelangenane apa ya, Truk? Caping gunung. Cocok iki coba kaya apa? Oke. Men jumeneng coba lintang Tambayun karo sing lagi angot ayo. Coba kaya apa? Jan ayo. Karo Mbak Winong. Heeh, kaya ngono. Dikompliti wong panjenengane klangenane dek jaman berjuang. Iya. Njur kelingan anak lanang. Ayo. Jenggrengke men rada renggep regu regeng. Ya. Yo ngadeg nduk alur. Kaya apa? Jan cantik-cantik yang sing jan madang karahi. Ayo, man wis. Sarep golek sing kaya apa menik-menik kabeh. Ora kok njur aku terus aku sing komentari iki ora ning para netizen sing paring dawuh sinden Madangkara itu memang wah rapi dan juga cantik-cantik semuanya Pak Dalang. Ayo, aku itu lekku rabi kemrubuten. Malah akhirnya geden. Kok geden piye? Kowe malah dislametke karo swasane kowe kuwi lho kok. Upamane kowe iki sik Joko laris. Walah, kowe mending dugalmu kliwat ukur. Ngene duwe garwa dasar iso nyinden, dampingi sampean terus. Wah, sampean arep neka-neka. Ora mung satpam iki wis padha karo kelase Kapolri misalnya. Di depan, belakang, samping, atas, bawah ada semua. Ayo. Coba kaya apa Winong nawangsih dhisik. Ayo, pangkur caping gunung. Kelangenane Pak Hari aturna, Nduk. Winong. Napasmu landung meneng elok tenan kowe. Kulino renang ya kowe. Kula anu, Pak. Kulino latihan pernafasan. Oh iya. Pernapasan buatan, ha. Tak buatke apa piye? Wes. Dadi wing ora nggih. Ate ya lintang-lintang coba kaya apa lintang. Yen memacang Mengangguk. mengangguk janur kuning
murid saka Mbak Sundari. Syukur yen ngrengga PSHT. Ayo. Ya yo, ya yo. Sate. Sate. Tipit-tipit. Aduh. Ipit-ipit. Arep ndi? Arep ipit-ipit. PSHT. PSHT. Semoga tetap solid. Allahumma amin. Nglarek, ayo bar Mbak ipit-ipit saiki Mbak Tutik ipit-ipit. Ayo. Tuku pete Tuku pete nang Surabaya. minggat kuwi. Nang Surabaya. Surabaya. Boten Boyo. Ah. PSHT. Heeh. Semoga semakin jaya. Allahumma amin. Nglarek, mangga Bu Kesi. Ayo. Kembang trate Kembang wah iki pas iki. Kembang trate. neng dhuwur beri. Dhuwur beri. Semoga PSHT Heeh. selalu siap sedia untuk NKRI. Tepuk tangan luar biasa apik iki ya. Nggih, jos tenan. Wis ngono kuwi. Enek tratene barang ya. Ha iya komplit. Ayo. Mbak Birgita. Bocah nek aluse kaya ngono. Bocah karo wong lanang gila ya. Simal. Tuku teri Tuku teri. dicampur pete. Campur pete. Bapak Hari kula nyuwun sawerane. Allahumma amin. Ngapunten Pak, obate keri niki. Ayo. Heeh, bocah nek apike kaya ngono. Rek. Karo wong lanang gila ora. Hum Mbah, ayo Hum. Ayo Jambu mete Jambu mete. jumlahnya 5. Jumlahnya 5. PSHT Heeh. saudara kita. Allahumma amin. Nong, ayo nong. Dolanan lambe. Kowe ora nyontoh karo Birgita lho marahe. Ya ini drang lambe ora. Cocok. Kados Umi niki lho Pak kan lambene garing digletheki ngoten lho Pak. Maksude mboten sing pripun-pripun jenengane asosiasine. Tuh, belum menjing lah iki ya. Kudu kuwi ya, Gong, ora. Ngene ora. Ya wis drang lambe ya kena, ora apa-apa. Ini penting kok ya untuk mengawali. Ayo. Mengawali sampai gunung lho maksudnya ora. Ayo. Balik nih nong. Ayo. Dolanan lambe. Heeh. Wengi-wengi. Oh iya kaya Umi iki ya dolan lambe wengi-wengi nyindir karo nyokoti lambe. Bener. Nah, terus dolanan lambe. Ya pemanasan. Ayo. Opo. Iku arep bal-balane pemanasan barang. Wengi-wengi Pak, wengi-wengi. Piye? Heeh. Dolanan lambe. Iya ping 3 parat. Wengi-wengi. Wengi-wengi. Semoga PSHT Heeh. selalu melindungi. Allahumma amin. Ayo, iki lintang, aja melu-melu dolan lambe berdarah ndak. Ayo. Ayo nek nyokot temen-temen. Ayo tang. Pitik kate Pitik kate. mlebunya ngomah. Mbak digusah ora. Warga PSHT Heeh. semoga jaya selamanya.
Ya enggak apa-apa. Ayo wis. Mangga. Ayo ape kuwi. Ayo ki teruse Winong ya no. Nano nano. Panasudan aling-aling. Oke ki no. Iya. Ayo. Mbak gen seneng nang ayo. Ayo. Go. Hey. Aduh. Saping. Gunung. Lah sine iki suku-suku bathok wiwitane kuwi. Golek duit. Suku-suku bathok ora. Erang. Nadyan wadon sarwi. Swara suling. Etan hari ngulon. Masuk langgamipun. Nolon nolon Yeah.